Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtigha'i mardhatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah biwasilati wa barakati ta'alumina hadza tafsirul Qur'an ya Allah waqdi hawaijana wastajib dunga ana ya Allah bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Falamma tamma mongko tetkalane wis sempurna apa omah. Sing omah wingi nika dijenengi omah Qaitun. Omahe Qaitun. Wis dadi sempurna apik. Kabeh wis dilepo. Ya. Awake dhewe muni dadi jebul lepowe urung. Ngisor barang urung diplester, urung dikeramik muni dadi gelari deklit. Dangat mongko ngundang sapa Zulaikha al musawwira ing musawir, desainer, tukang gambar. Wa amarat lan perintah sapa Zulaikha hu ing musawir ing tukang gambar bisonni saririn kelawan gawe sarir, gawe tempat tidur. Kon gawe tempat tidur utawa kamar tidur. Tempat tidur nek sarir, kudu kamare ning panggonane. Ya nek cara jenengan pokoke dipan ngono wae mbangane. Amben, amben. Saka lincah. Angger nggo turu krengket. Nah iki jan dipan. Ning dipane min zahabin saking emas. Wah lah ya Zulaikha murasongin kang ditretes. Berarti sarir iki kemul kudu dipan, kemul wong ditretes kok. Min zahabin saking emas murasain kang ditretes. Bil jawahiri kelawan mutiara wal yawakiti lan kelawan yakut. Mutiara karo yakut. Ya nek nggone dhewe ya emas mutiara ditambah karo perhiasan larang liyane. Wa farosat
lan gawe iki dipane iki lan akon gawe dipan sapa Zulaikha hu ing musawir bidzibaji kelawan zibaj. Oh iki sing mburi iki sing kemul Dik. Sing ngarep mau dipan, sing mburi iki kemul. Dadi dipane niku pinggiran-pinggirane wae emas tok. Ya cara kasarane iki kayu ning ditemplek-templeki emas kae. Bathikane iki bathikan emas. Ora ming cete. Nah kita rak dicat kuning, men kaya emas, ning ming cat nek awak. Nek niki asli emas. Kayu templeki bathikan emas dipane. Dukir nganggo emas ditemplekke ning kayune niku. Wah wis nek nggon emas nek niki wis. Terus akon gawe kemul wa farosadu. Akon gawe kemul bidzibaji kelawan sutra sing direnda emas ya. Sutra ning dianu nika. Nek saiki modele dibordir wis. Nah, dibordir nganggo emas wa sundusi lan ya sejenis niku. Dibaji sundusi niku sejenis. Kain-kain nomor 1 ning niki isih dibordir emas. Kemule wae digawe ngono kuwi kemule. Dipane walah wis saka emas di pinggirane kae sing kayu kae emas, dhuwurane sing disandingi bantal guling kae ya emas. Kemule sutra wae dibordir emas. Wa sawarat lan nggambar utawa bentuk sapa Zulaikha kemul wi dibentuk digambar surata Yusufa ing gambare Yusuf wa Zulaikha lan gambare Zulaikha muta'ani koini hale wong sing rangkulan. Nganikun iki gulu, dadi sing ana hubungan karo gulu rak rangkulan. Niki wis kaya kedanan tenan. Jan kaya kedanan Zulaikha niku gawe kemul we dibordir emas, bentuk bordirane gambare Yusuf karo Zulaikha dalam keadaan rangkulan. Kuwi emas bordirane kuwi wis. Wah ya karang ya jaman semono ya kek ya Zulaikha niku garwa seorang gampangane brewu jutawan miliarder ora ming jutawan miliarder triliuner kok miliarder triliuner wis ngrungokke iki ngrungokke enggak. Sing penting iki paham. Kene iki le maca crita angele ra ilok-ilok iki. Gawe maksude gawe pas maknane niki lho. Iki masalahe kisah nyata jenenge sing terjadi zaman Nabi Yusuf. Wah niki benar-benar Zulaikha iki kedanan tenan. Kaya wong wedok-wedok iki anggere rada kedanane terus selfie karo lanangane. Lah kok bigrone mburi gedhe karo centelan wajan. Wah lha iki le selfie ning pawon. Wangun tenan iki bigrone kok gedhe karo ana centelan wajan. Karo ditambah anu kae dicentelke. Manci cilik nggo gawe sarimi. Wo iki anu iki berarti ning pawon le selfie. Elok masak we
dikancani. Nek arep gawe kaya Zulaikha ora mungkin. Wis nek wong wedok iki sugih kaya Zulaikha, ayo ora kenal model ngaji ngene iki. Ya ora kenal tan jane kok tengok ngisor jinjit. Tengok ngisor iki. Wong brewuku bergelimang harta mas picis raja brana. Duit iki karo karek nggo kasur kok. Nggo rapi ngrusake rai. Duit tok nggo raup. Ya ngrusake rai nek nggo turu rak empuk-empuk anget. Nek yo nek omong ki sing pas. Duit tok nggo raup. Lah nek emas dideplok lembut nggo raup iso dadi raine wayu kuning-kuning piye ngono kae. Ayo maksude dadi bubuk kaya alah kaya anune kaya FIFA bagorane jenengan kuwi lho. Dadi wis kaya FIFA bagorane iki emas ora mingkur saka bubuk apa ngono. Buati kuning piye ngono kae. Wah nek niki saking sugihe nek. Wong gawe kemul we di bordir emas gambare Zulaikha karo Yusuf rangkulan. Gek saiki jajal posting lanang ro wedok dijejerke lanang ro wedok sing pipine diepetke ngono wae viral ngono wae geger. Padahal kemeng editan yo ming model ahli telematika yang ngetok ndene digeser tek ngetok ndene digeser tek diposisikan seolah-olah posisi sahdu apa mesra menjan diedit ngono jenengane percaya. Karang nek sing wis ahli ngono kuwi persis kaya yak-yak kae je. Saiki modele edit dibedel tek-tek nganggo komputer kae karo nganggo tangane digeser sit, diwalik sit tenan tadi klik ngono wis dadi kok yo. Kuwi editan aja percaya. Mosok lanang iki wedoke Amanda Manopo. Iso kuwi editan. Lah mung ora dadi ngono. Ora main. Anak iki asli wong cetha kemul we dibordit kok. Sahdu kae. Gek gambare rangkulan wis. Asli ora editan wong kemul kok edit. Ya rusak komputere. Summa zayyanat tumuli berhias macak sapa Zulaikha Dewi Zulaikha wis dadi wis ditata tempate duwe wis pokoke digawe suasana redup-redup sahdu seksi kuwi tempate duwe wis karo ana musike lirih tapi ngebaki ruang wis setelane anu Keniji po Kitaro. Lah yo instrumen yo ora mingkur setelane terus mingkur Adela. Wah. Kok ming adil. Iki paling ora Kitaro apa Vanessa Mae dadi rada kalem-kalem piye iki. Remeng-remeng kae kok yo. Remeng-remenge abang-abang semburat lampune kuwi. Wis saiki bayangno ora ketemu. Karena jenengan rong tahun nemu suasana ngono kuwi kok yo. Nek padang kepadangan nek peteng mati lampune nek jenengan. Dadi mlebu iki kok demit kabeh. Wah iku wis digawe wis pokoke.
Kowe jenengan urung tau krungu lagu ndek Kenichi. Nganggo saksofon kae. Utawa sing siji kae sing Dayak kae seneng aku. Cek jenenge anu kae. Sapa kae lali. Wa kharajat lan metu sapa Zulaikha ila Yusufa nemoni maring Yusuf. Mustakjilatan hale age-age lah ya wis. Beres kabeh terus metu saka kamar marani Yusuf. Gak wis muacak setil wae, wuluh wacane wis. Ning yo raine dicadar yo. Raine dicadar ora ngeblak ngene iki. Lah yo. Jenenge kok ngeblak ndeblah. Wah, lah tobat model. Gue lipstikan gue punjul saka lambene. Iki gek lipstikan piye kok ngantek blandang iki. Ngantek punjul saka lambene. Dadi bahasane ting jelketet kaya alah ya Allah. Iki ming sak-sake rangilo ketoke. Anu je ting jelketet. Wis kae kaya sing nang gone Woko Channel kae. Bojone Pak D anu kae. Wa iku metu marani Yusuf, ketemu waqalat lan ngendika sapa Zulaikha. Ngendikane ngene, ya Yusufa hi Yusuf. Ajib ngijabahana sapa sira sayyidataka ing bendara putrira. Fa innaha mongko sak temene utawi bendara putrimu utawa ndara putrimu iku tatnu ngundang sapa bendara putrimu ka ing sira fi baitiha ing dalem omahe ndara putrimu alqaituna hiya qaitun. Es ketemu Yusuf, Zulaikha ngomong saat itu posisinya jelas Zulaikha ndorone Yusuf mingkur diomahke kono sak pelayan sak pegawe liyane iki ndorone ya Zulaikha karo Ngazis ndorone. Ngazis iki bojone Zulaikha iki. Ning mbok iki mangkat ora iki. Lah iki posisine Yusuf ya ming dituku terus domahke kono. Dundang ndara putrine, "He Yusuf, kowe wajib ngijabahi bendaramu." Nek cara rada setengah melenet, rada setengah mengintimidasi nganggo status Zulaikha ngomong, "Wong kowe nang kene ming melu aku." Dadi kowe wajib ngijabahi marang ndara putrimu. Ya kuwi aku. Ngerti ya? Iki ndara putrimu ngundang kowe ana ing dalem omahe, ana ing dalem kamare dheke, omahe dheke. Sing wingi omah kuwi dijenengke Qaitun. Lah di ngono ya wakana lan ana sapa Yusuf ana iku samian. Mutingan ya ming samikna wa atokna kok ya samian mutingan ya ming sendika dawuh. Wong sing ngrungu, wong sing taat, samian wong sing gatekke, mutingan wong sing taat. Akhire nggih sendika ndara ngono wingi.
Lah ya wis piye jak mingkur mbiyen dituku melu ndono. Akhire ming nggih sendika. Wa kana lan ana biadihi ing dalem tangane Nabi Yusuf apa kodibun potongan dadi tugelan potongan min zahabin saking emas. Kamangka Yusuf ki nggawa emas batangan. Ayo karang keluarga bewuwu kaya ngono kuwi wis nang omahe teng glethek. Teng glethek nyandung nyampar. Mlaku kesandung kata-kata. Nek jenengan rak mlaku nyandung 200-an. Bunderan kae 200. Nah niki jan nggawa tugelan emas. Yal abu hale dolanan sapa Yusuf bihi kelawan tugelan emas kuwi saat diparani Zulaikha ya lagi dolanan emas tugelan emas batangan sing di rukir-rukir apa piye ngono nganggo paku apa nganggo ditulis kae tulisane yo setil kae my love tulisane my love ngisore lope ngono sakarepku lah ngerane. Ya, men karek ngrungokke ra ngekeki apa-apa. Iya mengkor go guyon. Engko darane njaluk nek nyemrimih. Ngerti dundang Zulaikha. Ya Yusuf ngono lagi dolanan emas kok dundang Zulaikha. Faroma mongko nguncalke sapa Nabi Yusuf hu ing mas kuwi wa asronga lan age-age sapa Yusuf li babil baiti menuju maring lawang omah. Ayo dundang juragane wedok wayune ra umum ya. Dundang kon teka ning daleme sik koitun emas langsung nguncalke siap. Alah wis kaya sampeyan di WA kae lho. Wes ngantek ming raup tok. Langsung mangkat nek di WA. Tak andani tangkretek lho. Iya. OTW. Wah, kae. Ayo. Di WA langsung segera pelendus tekan kono kon bayari le mangan wae lambiar wah iki yo jenenge wong lanang to kek sing ngundang juragane we wayune setengah top langsung nguncalke mase wagi-agi menuju lawang omah. Ayo, piye segeter wong asline ya seneng kok. Hati sing ana ning jiwane iki mengalir wong lanang biasa sing duwe rasa seneng marang wong wedok. Arep nabi yo kae tetep lumrah kok ya ngono kuwi. Wong nabi iki ya basarun mislukum. Padha menungsa lumrah ngene. Ora kok digawe saka malaikat to. Menungso biasa kaya awake dhewe niku. Di jiwane ya mengalir rasa seneng marang wong wedok. Falama wadonga mongko tetkalane nyelehke sapa Nabi Yusuf kodamahu ing sikile dramaan sikile Nabi Yusuf al-wahidata kang siji. Dadi arep mlebu lawang arep nyalehke dlamaan sikile sing tengen saka njaban lawang sing tengen manglung mlebu ning jero lawang sikile niku ahassa mongko ngrasake utawa krasa apa kalbuhu atine Yusuf krasa bisari kelawan
ana elek agi arep mlebu nyalehke sikile jangkah tek ngono ning ati krasa waduh kok ora srek wis krasa lah ya kenabian mlaku iki walaupun urung dadi nabi ning le direksa saka sing elek-elek wis mlaku krasa waduh wah-weh kan ning ati iki deg-degan nek sing wetan rak deg-degane iki wah iki beda kaya nek kuwi deg-degane tutup lawang wah tak banting tenan iki ngono iki sing wetan kuwi Dudu Yusuf iki wong kok waton lah wong ewe cilik nyekang ireng kok banting aku iki lho cilik ireng nyekang ngono kok banting gek cetha pasangane we piyek kingkong lah ternyata nalika wis mlebu maksude wis jangkake sikil mlebu kamar ngono kuwi Yusuf anu si Zulaikha nang jero wis nang jero sikil tengene tumpangke dekul sikil kiwa nang tempat tidur wae gek pupune ketok titik nah iki tambahan sakarku nek mau ora tambahan ya jenenge nyeritake iki kok ya kok kula dadak wani nambahi ngeten niku ana keterangan atine Nabi Yusuf mlebu kono krasa ana anu istilahnya ana sumupe keelekan iki kok ana anu to iki firasat keelekan ya mula nalika wis mlebu sikile wis mlebu ning jeron lawang ngono wa arada lan kepengin sapa Nabi Yusuf arujunga ing bali arep balik metu wah iki rasaku wis ora sreg arep balik metu ning fa asrongat mongko age-age sapa Zulaikha ilaihi maring Nabi Yusuf lah ngerti Nabi Yusuf arep bali waktu itu urung dadi nabi Zulaikha age-age nyeraki Yusuf wajarot lan geret narik sapa Zulaikha hu ing Nabi Yusuf lisariri maring tempat tidur Weret ngono mlebu jleng joroke ning tempat tidur. Iki tenan nek iki ora gawe-gawe iki. Joroke ning tempat tidur. Terus toke dilimpang dipaplang ngene iki wae lha. Tok-toke nek le geret ning tempat tidur tenan ning nek le glimpang aku ora ngerti kok ya. Nek le glimpang aku ora nek iki wajarat tulisari iki kok cetok kok tulisane ning kono kuwi. Dadi digeret ning tempat tidur ngono lah terus tak kei tambahan keterangan. Ha digeret ning tempat tidur iki rak mestine karo dijoroke terus sing lanang tok-toke. Glimpang ngono kae. Ya isih ning tempat tidur iki ning mepet tembok. Mepet tembok terus semende tembok kae. Karo tok-toke menggeh-menggeh. Terus tak wacake kok ya apa ya ora maca. Sik tak wacake sik. Anu gara-gara mbayangke kejadian kuwi
Ilang lari aneh. Boleh gawe anu angel lho imajinasine ngene iki. Angel kok yo. Engko nek ngantek kleru para do detail cetha kae resiko di. Jelasnya ini nek ngantek kleru para do detail gamblang kae resiko mungsuh kok ngono dhewe. Ora resikone ming mah kene sing keneng. Mah balik je. Wangel iki. Wajara ning tempat tidur kuwi faghamada mongko merem apa sapa Yusuf ngeremke ngainaihi ing mripat lorone Nabi Yusuf bueret ning tempat tidur Nabi Yusuf saking panike terus ming merem yes ning karo rada melek karo ngelirik ini apa yang akan diperbuat oleh Zulaikha wa atraka lan dungklukke sapa Nabi Yusuf ra'sahu ing sirahe merem terus dungkluk wae merem saking panike merem karo dungkluk kae ora kok kaya kene ngene iki iki merem tur dungkluk-dungklukke sirahe wa baka lan nangis sapa Nabi Yusuf hayaan krana isin minallahi taala saking Allah taala merem karo nangis tuluwe kae ta isin marang Gusti Allah dadi darah kenabian mengalir jajal jenengan wis dingene iki wah wis ora daden tak omongi wis langsung cancut tali wondo main-main cek kamangka saurunge iki seprit karo ndok bebek omongi Pak Bambang aku ya aku rong tau nek ngono kuwi ya ini seprit karo ndok bebek iki nek aku tak nggo sarimi setengah mateng kuwi enak banget mulai iki jen isen kok nangis ditutup mripate ndungklukke sirahe ora kok njenggelek mliriki Zulaikha yo ora niki ndungklukke nangis isih jal nek kaya jenengan piye wis wah iki ketoke ya semengkor ora cetha tenan ting glothak ra karu-karuane wis warawadat mongko ngejak dosa rawadat rada mongko ngejak dosa sapa Zulaikha hu ing Yusuf ngan nafsihi saking awak dhewene Yusuf nek cara bahasane awake dhewe tulung layani aku aku ki demene ra elok-elok karo kowe pokoke tulung iki lho deloken maksude iki sanepa ngene iki kok ya piye kae ngene iki apa piye kae ngene iki kae lho ngene iki kae kok iki deloken iki kok ngene iki lho awak terus pikirane regete ra elok-elok Pemikirannya kok dibangkit ini sangat tua-tua rambut tuh tak begini. Lah iki jak yo pancen kisah nyatane Yusuf ngono kuwi je.
Ya ngejak dosa ya ngerti dhewe ning tempat tidur ngejak dosa. Kok kamu kok sikile kok dhuwur sirahe kok ning ngisor. Wah ora ahli pencak silat iki nek ngene. Ya sing lanang gila dene ngene. Ning fa'aba mongko mlengos ora berduli sapa Nabi Yusuf. Tetep gemang kok ya kelase Nabi Yusuf ning nyemrimih. Gemang iki. Ya alhamdulillah diterangke ngene iki nek sing wetan-wetan ki mbayangke sing biyen-biyen. Kuwi mbayangke sing biyen-biyen kae sing mburi kae. Wah, lah kae iki mantan je. Lah saiki kuwi gandeng wis ra kuwagang terus golek dalan Padang. Lumrah pisan ra kuwagang ping pindhone ra ana wong seneng ya. Sejal nek ana. Ambiyen gek gagah pideksa ya nyatane lho delok sorot ya cenanangan. Ambiyen kan delok sorot ning lapangan-lapangan kabeh. Delok toprak ya ampuan. Wah wis tenan ampuan tenan. Nah saiki wis akhire mupus urip ngaji terus kok bar ngaji sarapan bar sarapan guyang wedhus bar guyang wedhus terus ngarit saiki demenake saiki weruh mantan iki ngeciwut menyang sawah kae wong ketok endi nyengungus kae to lho ibate kok ngene iki wah iki dijak dosa ning mlengos. Wah ya Zulaikha piye to iki wis. Akhire ya anu sesuk iki ketok ya. Banjur walu sesuk. Nanggung piye jalan ceritane sejarahe sedawa nanggung. Sesuk iki. Kejadiane piye iki jajal sesuk iki lha ya. Kene ya ora tek dong urung maca kok ya. Moga-moga niki dadi wacana sejarah sing marai dadi pelajaran untuk kita men supaya kita niku pisan mengimani nek nabi niku maksum direksa saka dosa ping pindho ngalap contoh suri toladan tentang akhlak apike para nabi wong niki akhlak apike di planet kaya ngene wae aman ya para nabi men supaya jenengan yo aman wong pancen wis ra iso apa-apa wis muga-muga dadi rindane Allah dadi berkahi Allah dadi rahmati Allah saged istiqomah ling ngaji dadi celengan ngamal saleh pikantuk barokah ilmu sing manfaat ila akhirih wallahu a'lam walhamdulillahirabbil alamin assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh